Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho awet saking keparingipun Gusti Kang Maha Sih Wilasa ingkang sampun hababar toya kawilujengan kabagas warasan duwin katentreman mugi tansah kajiwa kasariru sesarengan panjenengan sedaya dalasan kula. Nuwun kawula nuwun. Dumateng arasanipun para pepunden, para pinisepuh, sesepuh dalasan para aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas saha lebet ing pitutur ingkang satuhu dahat kinurmatan. Dumateng arsanipun para alim, para ulama, para bobokai, ibu nyai, sumarambah dumateng sagung para santri ingkang satuhu kula beteng. Dumateng para pangemban-pangembating praja satriya ing nagari ingkang minangka pandhampan doming para kawula dasi ingkang satuhu sinudarsana. Sumarambah dumateng sagung para tamu sinedahan kakung Sumawana putri ingkang satuhu luhuring budi. Kepareng kula ampuka waraning suka wenganing wicara twinbaraning kandha inggih awit saking keparengipun Bapa Sulistiono sekalian ingkang garwa. Ing titi kalenggan menika kula pradapa kapatedan sinaraya ingkang parikedah anjejeri mangka juru paniti laksana. Minangka purwakane ngatur sumangga nuwun dumateng panjenengan sedaya kula dherekaken tansah manengku puji miwah puji syukur kunjuk ngarsa dalem Gusti Kang Maha Kawasa inggih awit saking lumintuning rahmat saha sih barokahipun kacihna ing salebeting enjing kalenggahan menika panjenengan sedaya dalasan kula maksih pinaringan wedal kagem manunggal nyawiji wonten pidalem panjenenganipun Bapa Sulistiono iki kanthi kawontenan rahayu widodo kalis saking samudayaning rupitun. Shalawat salam boten kasupen tansah katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inggih panjenenganipun nabi panutan ingkang tansah kita hantu adu sapadipun pinjing tumapahing dinten yaumil kiamat. Sagung para rawuh kakung putri ingkang satuhu dadi nurmatan perlu kawuningan bilih ing ri kalenggahan niku dumawah ing ari Rebu Pahing Wuku Kuruwelo surya kaping 3 Desember warsa 2020 panjenenganipun Bapa Sulistiono Ibu Siti Maisaro saperlu mangayu bagyo lenging dadi ndapaken ingkang putra putrinipun kinasih Roro Ayu Lisma Isa Kartika Pirenggaus ingkang sampun karengkuh dening Jejaka Bagus nenggih Raka Bagus Andrianagung Pamusi mijil saking Laladan Tasik Madu Watu Limo Trenggalek punanya daring panjenenganipun Bapa Ugi Kristiantoro. Kanthi menika sekedhap malih tata adicara badhe kawiwitan kanthi menika dumateng sagung para-para ingkang piniji mliginipun ingkang hamprakisaken minangka paran para panggih penganten saha saking ibu pangembaning panganten kepareng lamun to sampun siyoga enggal upacara lampahing adicara penganten panggih ing kalenggan menika badhe enggal kawiwitan. Bapak Ibu makaten minangka kawigatosan ingkang perlu kula aturaken dumateng panjenengan kanthi menika mawantu-wantu dumateng sagung para rawuh sedaya kepareng kula dherekaken lelenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih ngantos paripurnaning gati ing mangke. Matur nuwun.
Wus sinar buka wiwaraning sasana busana kencar winur wedya sumerat tejo moyo-moyo saya caket saya angalela saya dangu saya cetha menika ta tejanira Sri Atmaja penganten putri ingkang mijil saking sasana Tepaswangi arsa mandhing ing sasana rinengku sampating busana ingkang hangimba busananing Prameswari nata tinon saking mandra ambyor momyor pating calerekat ilah asesire Amon sangkanginan dene Rolo Maksana penganten putri membat madya lumengganing warik lembean merak kasimperia gajah tan sami liling liniling mangkono kapurwananing lampah dening Suba Manggala putri nenggih Roro Ayu Puspita Dewi Indrawati ingkang mijil saking sanggar inggih Sanggarias Puspita ingkang andharaken penganten putri tumuju ing sasana inggih sasana pinanjang prapta madaning sasana wiwaha daya-daya penganten putri kadherekaken lenggah tumuju ing pepanggungan arsa kadherekaken lenggah wonten ing dampar sasana mulya dening ingkang Rama samono kinapit dening Kang Rama Ibu penganten putri nenggih raya Ayu Lismaisa Kartika Firdaus sampun jumeneng wonten ing samadyan ning kursi kencana inggih sekedhap malih badhe kadherekaken alenggah wonten ing dampar sasana rinengga suka saperlu hangkrantu praptaning pengantin kakung mangkono penganten putri dasar wanodya kang ayu rupane karengga ing busanane marma kalamanta cinandra kurang candra luwih rupa balarapan nila cendani grono ngrungeh alisnya nanggal sapisan rekma memaang ngembang bakung pipinya duren sajuring jonggo mangulang-ulang payudara pindho cengkir kaking kuningir bangke aneh anawon kemit pupunya hamung kang gangsir tungkai bunder lir jinongko mangkono penganten putri katuran lenggah wonten ing dampar sasana rinengga mulya saperlu hangrantu laksitaning tata adicara ingkang badhe lumampah salajengipun
Sagung para rawuh kakung putri ingkang satuhu dahat kinurmatan, mangkono pengantin putri sampun kasuwanaken wonten ngarsa panjenengan sedaya. Inggih kadherekaken lenggah wonten ing kursi Gading Kentana Mulya. Salajengipun badhe tumuli kadherekaken tumapaking tata adicara panggih pengantin dumateng panjenenganipun yang sepuh minangka juru jemuk nenggih panjenenganipun yang Jamanuddin. Kepareng sumangga nyamektaken saha meratitesaken panggih pengantin kekalih. Sagung para rawuh sinedheran kakung sumawon putri kepareng Romo Jamanuddin minangka juru panggih kalanggan niku badhe hamanggihaken putra kekalih nenggih Lismaisa Kartika Firdaus dalasan Andrian Agung Pamuji. Kanthi menika sanget nyuwun donga pangestu dumateng panjenengan kanthi pamuji pangangkah mugi anggene manggihaken putra kalih ing mangke kaparingan kalancaran. Panggih pengantin badhe katindakaken. Dumugi wahyane mangsa kala inggih panggih pengantin kakung dalasan pengantin putri ingkang mastuti ilo-ilo ujaring para kina ingkang dinempara kalih cinandhi ing awiyat saha nulat diendahi budaya luhur marsudi mardiawaning budya tulus. Budya inggih budidaya ingkang tuwa saking osaing penggalih wontening tulus mengkuwerdi saliring pakarti tumuju ing kautaman. Kaworyan pengantin putri wis jengkar saking sasana pinajang tumuju ing sasana panggih. Swara pratangga munya hangrangin kasdiasung pepuji dumateng penganten kekalih ingkang kaesti dadi ingkang sinebya dadi saya caket henira lumaksana penganten kakung ingkang kadherekaken Suba Manggala Puspita Dewi Indrawati ingkang andherekaken lumebet wonten ing samadyaning papan pisuda panggih pengantin. Saya caket dene lumaksana penganten kekalih dupi dumugi panggan ingkang pinuju penganten kekalih samya apakut tinggal. Tempuh ing pandulu catur netra linambaran budi luhur sambabar daya kae tumanten ing sanubari sakala kumlawe astaning pengantin kekalih sarwi hambalang kancal ingkang winastan gundang kasih tuwin gundang putur ing pangajaping sedya mugia pengantin kekalih enggal manunggal rasa manunggal karya sesarengan ing bebrayan agung tanggaping sasmita panjenenganipun paran para juru jemuk inggih Eyang Jamanuddin hamaringi unjukan wujuding tirta wening inggih minangka pralambang wening tias tirta banyu panguripan inggih sang pagesangan ing pangajap mugia ing benjing
penganten kekalih saged gesang mulya mukti wibowo ayem tentrem genya mangun bale wisma pinaringan rejeki ingkang kathah berkah lan barokah. Tumulihan nindakaken upacara salajengipun kepareng penganten kekalih amita wujute pikat Antigo tinidak pecah sanalika biar kuning campur putih manunggaling piantun kekalih kakung kelawan putri ing mangke sageta manunggal rasa manunggal jiwa lair lan batine mangun balismo sesarengan ugi minangka panebusi wiji dadi ingkang salajengipun penganten putri Hamiji Iyampean ingkang ngroko ingkang menika Paralawan Pito Hangilani Saliring Sukerto mugi lulus mulya manggih raharjo saha nedahaken bektinipun ingkang garwa nenggih dumateng Raka Mas Bagus Andrian Agung Pamuji paripurna hanginnya anindakaken wiji kang Roko salajengipun penganten putri ngaturaken sembah bukti dumateng ingkang kakung kalajengaken kajunjung derajatipun derajat ing wanita kajunjung dening ingkang garwa hanyarengyangan pingi ing pangajap mugia ing binjing sageta sesarengan ambyur wonten ing bebrayan agung saged manunggal samudayanipun nuwuhaken keluarga ingkang ageng keluarga ingkang saged kagem panutaning pagesangan bebrayan agung mangkono kawis tinggal yang sepuh nenggih yang Jamanuddin minangka paran para pangging penganten inggih juru jemuk kepareng nyuwun dumateng ngarsaning Gusti kang murbing dumadi lantaran ngrapalaken japa mantra tansah namung nyuwun dumateng ngarsaning Gusti kang murbing dumadi ing pangajap mugi-mugi penganten kekalih ing mangke anggennya ambyur wonten ing bebrayan agung tansah tinuntun ing reh kautaman wani marang bebener wedi marang kanistan tansah hanengenaken samudayaning kasaenan mangkono kaubeng-ubengaken penganten kekalih dening juru jemuk panjenenganipun Eyang Jamanuddin ingkang menika ambo bilih minangka pralambang panyuwunun dumateng ngarsaning Gusti Kang Maha Kawasa mugi penganten kekalih ingkang tansah atut rutut kadi mimi hamintuna ing benjanipun tansah mulya wiwit bumi loka ngantos ing dalan mangke wis paripurna genya yang sepuh Jamanuddin manggihaken panganten ingkang tegesipun sampun lulus mulya manggih karaharjan daya-daya ibu penganten putri hamaringi wujuding sekul sakepel menapa ta werdinipun ingkang menika inggih minangka wujuding dolangan ingkang pungkasan awit
sasampunipun penganten kekalih mandiring pribadi ing mangke penganten sampun uwal saking tiyang sepuhipun kekalih inggih sampun mandiring pribadi ambyur wonten ing bebrayan agung sesarengan lelomban anggenipun mangun bali wisma kalajengaken ingkang rama nenggih panjenenganipun Sulistiono hamaringi wujuding tirta wening mugi tansah wening ing manah meneping kalbu satemah tinemu hayom ayem tentrem anggenipun mangun bali wisma mangkono paribara anggen hamaringi unjukan saudara Sigro panjenenganipun Bapak Sulistiono sarengan ingkang garwa kinasih amboyong ingkang putra saking sasana sinengker tumuju ing sasana mulya inggih sasana pinajang repeper alon-alon anggen lumampah panjenenganipun Bapak Sulistiono wonten ing manah tansah kebak ing pamuji donga nyumun dumateng ngarsaning Gusti kang murbeng dumadi mugi-mugi putra kinasih Lisma Isa Kartika Firdaus dalasan andrian agung pamuji ing mangke leres-leres dados keluarga ingkang ayem lan tentrem bagya mulya trinenguh ing karaharjan pinaringan kamulyan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala sampun dumugi wenggian ingkang pinuju inggih sasana pinajang mangkono kapratitesanaken Ibu Pangrengga Busana ingkang rama badhe anindakaken upacara adat Jawi ingkang salajengipun. Nuwun inggih nindakaken upacara perhubungan. Upacara kerobongan kaburwaning wujuding upacara bobot timbang penganten kekalih pinangku dening ingkang rama sesarengan penganten kakung kapangku wonten ing sisih kanan ewa dene penganten putri kapangku wonten ing sisih kiri ingkang menika nelangaken lamontara dalasan ingkang ibu boten badhe hamida-midaaken endi putra mantu lan endi putrane dhewe nanging sedaya badhe kawengku kados dene putranipun piyambak paripurna upacara timbang pangkon sakala rama dalasan ibu jumeneng wonten ing sangajengipun penganten kekalih asta katumpangaken wonten ing pamidanganira penganten kekalih tumuli penganten kalenggahaken wonten ing dampar sasana mulya ingkang menika inggih penganten kawisuda minangka raja sedina ratu sedalu mangkono wisudan agung sampun paripurna tumuli kalajengaken upacara kacar kucur kacar kucur tuna sata bati sanak wong liya dadi sedulur makaryane lancar rejekane maju kacar kucur kedadosan saking tilang lampus kasulam suket kolonjono isinipun beras kawak kacang kawak dene kawak kacampur arta recehan kawak ing pangajab sak kawak kawis daya kala wau tetep taksih kawak penganten kekalih
tuna sanak bati tuna satak bati sanak ingkang ateges senajan to kelangan bondo donya paribasane ning nemu anak wadon lan anak kagum Kanyun tak wujuding Banakaya sampun paripurna mangkono boten wontene ingkang kacicir semanten ugi pengantin putri anggenah nampi tansah kebak ing pangatos-ngatos ingkang salajengipun kakintunaken wonten ngarsa Rama dalasan ingkang ibu minangka wujud bektinipun putra dumateng ingkang Rama dalasan ibu nggih awit enget wiwit kalaning samono sinten to ingkang hanggula wentrah tansanes nggih namung Rama kalawan ibu mangkono sampun tumuju papan sakawit inggih sasana pinajang tumuli badhe katindakaken upacara dahar walimah inggih dahar buka jenar manca warna dahar boga jenar manca warna wis ngarani pinayungan songsong janur kuning minangka pepetaning pengayuman nedahaken lamonta rejeki ingkang kaparingaken ing ari kalenggahan menika sanes rejeki ingkang singlar saking angger-anggering tata krami menapa malih singlar saking angger-anggering agami nanging rejeki ingkang kaparingaken ing ari kalenggahan niku inggih rejeki ingkang leres-leres peparingipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang tertamtu sampun kebak ing barokah mangkono kumlawe astaning penganten kekalih sarwi nindakaken dulang-dulangan diajeng inggih Kang Mas kene ayo kene sliramu tak dulang ya diajeng kasinggihan Kang Mas nyuwun duka ingkang agung lamun to kula anggen kula lelati dereng mrananing diri penggalih panjenengan ora mangkono anggene dulang-dulang mangun katresnan jiwa kalawan raga penganten kekalih sampun purna ingkang ewadene ingkang salajengipun badhe kaparingan unjukan tirta wening inggih wujuding cengkir gading degan ijo wujud tirta asli peparinging Gusti angkang hamengku werdi panyuwunan ingkang wigati tansah suci emenjing lamonta lumebat wonten ing bebrayan agung tansah pinaringan rejeki kang mukti suci lair lan batine jiwa lan ragane penganten kekalih ing mangke dados keluarga ingkang tansah bagya mulya boten namung mulya wonten ing donya ananging mulya wonten ing akhiripun mati anggenane nindakaken ngunjuk sarengan mangkono sampun paripurna hanengeri lamonta upacara krobongan sampun paripurna saparipurnaning upacara kurbangan kepareng dumateng panjenenganipun Rama Ibu pengantin putri lengser sawatawis saking palangganipun saperlu mapak rawuhipun kadang pisan sutresna panggih panjenenganipun Bapak Ugi Kristianto dalasan Ibu Titik Ariyanti
Ingkang mijil saking laladan Tasik Madu Watu 5 Trenggalek. Kasugengan kadang bisa. Mangkono pepundhen kekalih sampun nindakaken jawat asta utawi salaman. Ingkang menika mratelaken lamonto pepundhen kekalih menika sampun nyawiji dadi siji manunggal dados setunggal. Sesarengan derek mangayu bagyo paring donga pangestu ingkang putra kekalih. Rama Ibu ugi Krisdiyanto kadheraken lenggah mapan wonten sakiringipun pengantin sarimbit. Ewadene Rama dalasan Ibu pengantin putri wangsul tumuju papan sakawen. Sagunging para rawuh sasampunipun jangkep pepundhen kekalih daya-daya putra kekalih badhe nindakaken sungkem wonten ngarsa Rama dalasan ingkang Ibu. Sigra jengkar saking palenggahan penganten sarimbit. Estune manah sumudha wonten pepadhaning ingkang Rama dalasan ingkang Ibu. Sigra tumungkul hamari keluyaya konjem ing bantala wadananing penganten kekalih ing Istinendriya namung nyuwun dumateng ngarsaning Gusti ingkang Maha Welas tuwin ingkang Maha Asih. Tupinampi sungkeming ingkang putra kekalih Rama dalasan Ibu sumedhot ing Wardaya tan bangkit sinayu dan sakala ngangelus-elus manidhanganira penganten kekalih. Winiwir wiwirek maneh kanthi kebaking rasa sutresnawasi. Inggih awit enget purwaning dumadi Rama ingkang ngangkir jiwa kalawan raga minangka lantaraning tuwuh. Wondene ingkang Ibu minangka papaning yoga brata salebeting nawa candra dasari saha ingkang kula wentah wiwit kalaning bocah nganti dewasa. Putraku nggih, putraku. Pisuwananmu dina iki tak tampa kanthi mareming atiku nggih. Inggih Ibu, gumimpang. Ora liwat wong tuwa mung paring kepeling marang sekramu yo nggih. Lamun wiwiting dina iki, wektu iki, detik iki sliramu wis seje karo dik wingi. Sliramu wis ngrengkuh putri sing dadi pilihaning atimu yo nggih. Mangerti lamun apa sing dadi tanggung jawabmu iku saya abot. Pakaryanmu saya gedhe. Pangati-ngatimu tambah ana. Bektimu marang wong tuwa aja kok kurangi, semono uga manembahmu marang Gusti tambah ana. Salat limang waktumu aja kok tinggalake, syukur bage lamun to sliramu gelem nindakake salat sunat
rawatib tahajud lan sapanunggalane karep napa sing dadi kekangan kasembadan yo nggih. Inggih ibu kenging panuwun. Iya. Kono-kono kanthi memuji ngarsaning Gusti sliramu tak palilani nalika mapan sowan-sowan ora liwat wong tuwa tansah nyawang teka kadohan nanging kanthi kebak ing donga marang Gusti kang Arya Jagat. Sabumbung paripurna nindakaken ngaraspada wonten ngasara Muladasibu mangkono penganten kekalih kadharaken wangsul tumoja pamangsa kawit inggih sasana pinajang saperlu kasuwun foto sesarengan sekalian romo dalasanipun. Sasampunipun kawiwitan foto sareng kalian Bobo Sulistiono Dalasan Garwo ingkang salajengipun foto sarengan sekalian pisan sutresna nanging panjenenganipun Bapak ugi Krisdiyanto Ibu Titik Haryati. Gilir gumanti anggen yo nindakaken foto sareng-sareng ingkang dipun pandhegani kadang kula juru foto saking Doom Story Fotografer. Sareng-sareng kalian Ria Francisca minangka juru tata rias saha dekorasi ugi minangka ingkang hanyang kuyung minangka audio sound system itu. Foto sarengan taksih kalajengaken ingkang menika foto sekalian Putri Dumas saha satriya sakembaran. Putri Dumas kang ayu rupane kang durung kena apa-apa bebasan kesenggol wae dereng ingkang hangemuyungi penganten kekalih sareng-sareng kalian Joko Bagus Talang Pati inggih sinebat kembar mayang. Alhamdulillah foto sampun paripurna kepareng dumateng penganten sarimbit dalasan Romo Ibu kadherekaken lenggah malih wonten papan ingkang sampun pinanjak katuraken guning panuwun.